Assalamualaikum para siswa kelas 3. Pelajaran basa Jawa sakmenika sinau babagan arane wektu. Coba dipirsani gambar iki. Menika jenenge tanggalan utawa kalender. Isining tanggalan ana angka-angka kang mujudake tanggal saka angka setunggal tekan 30 utawa 31. Gatekno tulisan sing dikothaki abang. Iki arane dina. Saka dina Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat lan Setu. Dadi seminggu iku ana 7 dina. Yen sing dikothaki abang iki arane pasaran. Sepasar suwene 5 dina. Yaiku pasaran Kliwon, Legi, Paing, Pon lan Wage. Yen durung apal urutan arane pasaran, carane nganggo singkatan klepon wae saka tembung Kliwon, Legi, Paing, Pon, Wage. Gampang ta? Yen sing dibunderi abang iki arane sasi utawa wulan. Sesasi kira-kira ana 30 dina. Yen setahun ana 12 sasi. Coba bocah-bocah apalke arane sasi saka Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November lan Desember. Yuk dibaleni melih. Sedina ana 24 jam. Sepasar ana 5 dina. Seminggu ana 7 dina. Sesasi ana 30 dina. Selapan ana 35 dina. Yen setahun ana 12 sasi. Ayo coba dijawab pitakon iki. Nomor setunggal, rong minggu ana pirang dina? Yen seminggu ana 7 dina, berarti 7 ping loro. Dadi rong minggu ana 14 dina. Nomor kalih, telung pasar ana pirang dina? Yen sepasar ana 5 dina, berarti 5 ping telu. Dadi telung pasar ana 15 dina. Mekaten patemon pelajaran basa Jawa dinten menika. Mugi-mugi pinaringan lancar anggonipun sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.